Iya. Bapak Demen. Enggak lho. Enggak. Iya enggak kena, Mak. Edi. Nggih, sampun bar makmu. Lagi pun di. Kado. Rasakno sih. Lah pokok anu, kon ndok nang endi? Kerupuk-e. Mikro. Enggak mangket kon mbok iki ngene iki nah. Udah soto. Mau di dia bener ini dari kepengen temu apa ora temu. Lah ini kok aja awan. Ning nggon Doyan. Uti, Cherry sama mau. Betul bisa disukani nasi enggak? Enggak. Betul bisa disukani sambel. Kok malah main game ki piye? Tengok dulu wajahnya tuh. Tengok dulu. Kasih kerupuk ndak, Nduk? Kasih kerupuk ndak? Makan. Mau. Enggak mau ya udah. Mantep banget tadi, Man. Pengen tuh ning dulu. Nah nyantai bae dadi mangan wis. Asa kemuntung. Dari dia busuk ayo rono sik. Aja mapet. Lah begadang 2 hari kok. Mau tak balik. Gondang sedilo-sedilo nang mantuk. 2 hari pisan enggak tidur iki. Sing suwe iki tahun ini iki lho sing suwe. Gawe mama kan. Kabeh ngetake. Lagi Pak D anu lahare dibangun perumahan Dik. Lunas. Lah nggih. Lah saniki nggarap pundi? Sae. Apa salah jeneng patok. Lahan ngendi? Kan Jawa kayaknya wis gak Tandur lu. Oh iya. Pak D kan mau bedang lho saiki. Sawah ae gara sawah nem patok jian. Sing terakhir ketoke apa jagungnya gak apik kok. Lah dia ben apa akan di openi terusan dadian karo Lunas kae. Diri tiga pakan Dicari. Ayo ndak mak. Apa? Ndak mak. anu tanah. Kan masih kan. Sak meter. Sampun lima sampun, ratus. Mam. Lebih Pak. Yo petang M punjul mak hampir 5. Kabeh. Bisa sepatok apa saya tak? Sak mono sak Rong tak patok yo sekolah. tang F5 M. Baik. Kan saya Iya, ngomong kelas jalan kiri jalan Berapa M? 5. 5. Kayak berapa hektar? 1 enggak enak dak. Iya sak hektar. 1 hektaran gede ini gede. Rong patok. Kayak ini saya tak. Rong patok yo sekolah. Oh betul wonten ya? Kan. Rong patok. Gua lumung. Nah, saya tarik ke lompat. Oh ngoten. Aku enggak ngerti kok patok-patok. Ya ora mudeng ya memper. Nah, tanggulnya dengan ndak mungkin iki salah umure ukuran jelas kira bayar belum iki dak. Ono pemborong ae, gede jadi pemborong ya. Saiki tolong. Lagi gak iso nanduri nem patok tak beli ke Wonorejo. Nek ben sing kanduri ya wong Wonorejo nem patok. Lah kene lho tak Saya lihat YouTube. terus sampe kene kene dia teko tanggal selawe kok tandur ning alor kene ya sing wong asik kene kok ngandeke kok. Ikutnya udah menang dino. Aku tandur telung di petang dino. Kasih nasi. Boleh kok ya aku. Boleh tandur tandur ben tandur lho. Ya lek pari ning pindho tok. Apa mau wis Terus tembus. ayah ini Kayak gak sing pari. menang tok. Posone ning Gagal. batang. Berhasil. Cuma 3 bae gagal. Udah 1000 lebih. Lah kok Apa wis Wes. Wes tapi sithik. Iya. Dinggo nang pos. Dek bengi malah keberbukan mau dramben lewat iki kudune ndang mulih gak teko pangkat. Kuwi rong target. Sak juta 500. Tayang. Maksudnya ning kono saldo itu 1.500.000. Iya, sithik-sithik to ya. Gak iso. Gak iso singgo. Enak ta? Mantap ta? Umur entuk umur 0, piro dolar ngono kuwi tok. Heeh. Lan 0,2. Lagi dok, kerja dok. Maka bilang ibu piro? Kuwi per 10.000 ne umur itu. Per 10.000 kan ditonton umur itu 10 bulan. Buat tak makok. Kerja dok. Ibu ana. Mbak nek, ra apa-apa. Nek aneh yo aneh yo.